Yo Rono campur sari. Spesial kanggo Pak Widodo. Nek dipeni bergoyang. Mas Bawu. Tak gendong kemana-mana. Duo biasanya Indonesia. Tapi bogel mati. Mas ora kelingan nate janji ora bakal lali yapi nanging sira citra janji ning nyatane ora lara ati masuk cahayu. Wow langsung ngono kok. Mugi-mugi renang Pak Wit nggih. Lagu ning Tangerang ki gung enek iki. Anyar. Anyar ya? Anyar. Iki 10 tahun. Yo masukin. Sira nate ngatiku. Selo. Jare Rojo campur sari Indonesia. Ayo sira citra janji ning nyatane gawe loro ati duo gesanya Indonesia asik kowe iki ning mripatku ki asu. Lho kok asu liyane rapati kok. Tenan. Babogel. Mohon perhatian mobil Avanza dengan nomor polisi B1278 BIZ
Kami ulangi B1278 BIZ saya tahu. Ya masukin dek terus salah dewi ngasuh saya. Oh satu lagi. B2335 B2335 VWD mohon digeser. B2335 VWD mohon digeser. Mobilnya Icis harap dipindahkan. Mobilnya Yaris. Iya. Yaris lawas. Kalau enggak mau dijual. Iya. Ayo masukin dek. Mas Bogel. Mbak Men sing dekarsane sindane loro. Sampun ndi? Kene karo Yati. Asik Mas Bardan. Mbak Men. Bojonegoro monggo.
ati susah mung pengen ketemu kowe bali rasa kangen ora bisa mari hamung sira kang bisa nambani niki enggak ya Pak Widi. Ngayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mati hamung sira kang bisa nambani Om Jin hae anjir aja sama